Monggo Mbak Mega jumeneng. Nggih, Mas. Bawani napa mboten iki, Mas? Napa? Bawani napa mboten? Bawa dibawani. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Mbak Mega, Dalem jenengan iki sekolah teng pundi? kula teng SMK Negeri 1 Kasihan Bantul. Oh, nggih. SMKI berarti ya. Nggih. Anjur ngopo ayo ming nakok. Oke. Sapa ngerti ana sing kersa? Tenane. Ora, wis kono baditke Mik. Oh iya. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang kawuri tresno tulus nadyan ningku buk asmara yen liwat aku ke
iya iya. Iki lho. Wah. Disawet. Matur sembah nuwun Pak, mugi-mugi rezekinipun lancar. Amin ya Allah. Matur nuwun nggih Pak nggih. Nggih. Mangkin malih Mik. Saniki pun ijo mungkin biru abang ngoten nggih Pak nggih. Walah.